Pertama kali masak jengkol. Hai besti online, gimana kabar kalian hari ini? Semoga senantiasa diberikan kesehatan ya, amin. Ceritanya kemarin dikasih jengkol sama temen ada sekitar 1 kiloan. Dikarenakan DE iki nggak punya dapur, jadi iki aku disuruh masak. Engkok DE minta nek wes jadi mateng wae. Dikarenakan Mbak Eli iki baik hati, cantik dan tidak sombong, jadi langsung cus kita ACC saja. Meskipun embuh rasane bakal koyo apa, soalnya aku yo lagi pertama masak jengkol iki yo bes. Nek masalah mam jengkol iki aku pernah 1 kali beli nek ngunane warung, menurutku gak enak. Lah tapi iki aku jajal masak dhewe, mbok rasane enak opo ora. Dikarenakan jengkol iki banyak, terus iki tak masak jadi 2 macam masakan. Ada yang tak bikin sambel dan juga ada juga yang tak semur ya bes. Dikarenakan aku gak pernah masak jengkol, iki mau ceritane cara ngrebuse, cara bumbune masak iki mau aku ndelok YouTube ya bes. Jengkol iki mau ya semalaman wis tak rendem pakai kopi hitam. Katane ada sing komen, "Mbak, dikum karo kopi ireng ben ambune gak terlalu basin." Oke, aku manut bes. Nah iki mau aku nggodoke menit-menitane yo nganggo koyo tutorial YouTube. Ternyata kurang empuk lek nggodok bes, tapi yo wis embo wis kadung. Besok-besok nek kapan aku masak yo tak godok sampai luweh empuk meneh iki bes. Lanjut, iki resep pertama tak bikin sambel. Iki sambel pedes ya bes, mbuh iki pokokane sing mam kok iki mbok mencret ora iki pokokane. Iku mau lomboknya tak chopper, setelah tak chopper terus kita masukkan ke dalam wajan, kita tunggu sampai tidak bau langu. Lanjut kita masukkan jengkol yang udah kita rebus dan kita geprek-geprek tadi, wolak-walik tambah bumbu penyedapnya wes mateng. Lanjut kita matiin. Lanjut ini kita resep kedua, ini mau bikin semur jengkol. Lanjut iki bumbune yo tak chopper meneh yo bes, mbok iki mau bumbune apa wae, pokoknya ono kemiri, lombok, brambang, bawang. Wes pokokane ngeniku lah. Nek pengen ngerti resep luwih lengkap yo DM karo Mbak Eli. Nek gak pengen ribet-ribet yo delok YouTube, Mbak Eli mau yo bumbune delok YouTube bes. Biar menambah kesedapannya kita masaknya sambil enjoy, sambil goyang-goyang ben luwih sedep ngono lho bes. Lanjut seperti biasa iki mau bumbu sing wis tak chopper kita masukkan ke dalam wajan, kita tunggu sampai airnya tuh asat, terus kita kasih minyak, terus kasih bumbu-bumbu pelengkape. Wes ngono lah pokoknya. Dan tidak lupa kita masukin gula merah atau gula jawa karena ini namanya juga semur. Wes pokoknya resepnya ono gula ngono bes. Lanjut ini kita masukin jengkol yang udah tak geprek tadi. Jangan lupa kita kasih air secukupnya. Kenapa Mbak Eli kok dikasih air? Yo iki mau ben ngeresep bumbune ngono lho bes. Lagian iki mau kan jengkol iki mau lek godhog iki agak alot. Jadi iki supaya yo ben tambah empuk ngono. Nah iki yo tak kasih santan instan, iki santan kara yo bes. Fungsine iki ben tambah sedep, tambah gurih. Iki yo tak masukin kecap saithik lho, warnane wis tambah cuantik, pokoknya iki menggoda. Jane iki enak bes, sayange iki kok agak alot. Gara-gara mau lek nggodhog iki kurang suwe jengkole ngono lho bes. Nah iki semur jengkol sama sambel jengkol iki sudah siap, tinggal kita madang.